Bapakku NU, ibu Muhammadiyah. Dalah. Kuwi terus piye? Amur. Warnane ireng. Bapak Joko warnane Mayar Mas ya. sunat Entek-entekan. Ora nek dihapusi. Piye, Mas? Ibu, Loh, iki ibu lho kok diceluk Mas? loh piye to? mantu kurang ajar Masalah. Siap, Dek. mati kowe Pak beda Maka dari itu yuk kita langsung saja masih bersama Campur Sari Guyon Maton masuk Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Payuh Full matur nuwun Pak Joko, terima kasih nimbali guyon maton, semoga keluarga sehat selalu. Amin. Diparingi rezeki ingkang barokah, amin Allahumma amin. Juga putra yang dihitankan menjadi anak yang soleh, berguna bagi negara, bangsa, agama, dan keluarga. Amin. Niki dilajengaken apa mboten? Wah, sing delok wedok it. Wah, kayak koyo ngene. Nganti pundi-pundinan lho, Pak. Kita sing lanang kon minggat lagi ketoke. Lah wedok tok lanang rane belas kok. Aku curiga, Pak. Sing wedok ning ngarep-ngarep kene, sing lanang kon jaga parkir. Iya ketoke. Jaga motor. Kita kok ngono. Lah iya. Iki awake dhewe ning kene kalau nggak salah sudah berapa kali ya? 4, 5, 6 Bisa niki tok. Lah. Ngono drijimu lah ngono nekoki tiwas tak hitung lho. Mbah Lurah rong telepon belas mulai gedenge kok. Ya bar iki, Pak. Tapi mari ngene wis ngomong karo aku. Piye, Pak? Pokoke lek masyarakate seneng, masyarakat kene desa kene seneng sumben bersih desa nanggap Guyon maton. son. Rumah saku lek guyon maton sak perangkat komplit Nah, wong kancane dhewe kabeh. Alhamdulillah. Yuk 3, 2, 1 bareng-bareng masuk bersama guyon maton sak durung kewek dhewe mawon penting. Ciro lu hey. Boleh pergi bareng-bareng. Ciro lu hey. Ojo cilik atile nang donya wong wadon sing siji. Gak kangen suarane to, Pak? Boleh tak gelegi. Yo tak siji api jemyange ati. Lagune sing penak kuwi. Laguku. Nyapa lagu. Kuat kangen suarane. Ya penak lagu kangen suarane. Iki lagu anyar. Lagu anyar opo? Penak kangen suarane. Ora percaya. Sapa? Delon ibu-ibu lho. Lagune anyar saiki sing anyar-anyar sing ngono-ngono kuwi. Kangen suarane penak ciptaane Denny Apriyandi. Kuwi laguku. Masa lagumu? Kuwi iki laguku wis jaman taun Awakmu kang percil ngono lho. Yo asliku Denny Apriyandi. Masalah jeneng. Kalau kau suka hati bilang hore. Kalau kau suka hati bilang hore. Kalau kau suka hati mari kita lakukan. Kalau kau suka hati bilang apa? Kono aku kene sithik ra apa-apa. Ini semangat. Boleh tepuk tangan. Ayo tepuk tangan bareng-bareng. Kowe aja melok yu. Buku tak tepapuk tenan kowe mana. Kono bilang apa? Hore. Sini bilang ayo ya. Oke, bareng-bareng ayo sing semangat kowe. Yo. Kalau kau suka hati bilang ayo. Kalau kau suka hati bilang ayo. Kalau kau suka
hati mari kita lakukan. Kalau kau suka hati bilang ayo. Apa teh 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 grupmu apa iso kene sithik ora Iki lho wong 10 musuh wong 100 kalah banter lho. Iki aku pengen ngekel aku kene kadung semangat kok keluargane Pak Joko. Kadung semangat ini. Pokoknya tak turuti ngejak apa grupmu. Oke aku. Yang sebelah kanan panggung mana suaranya? Alah. Wong hewan musuh wong 10 iki. Yang sebelah kiri panggung mana suaranya? Yuk, aja ngising sini aku yuk, kowe yuk. Wong 10 lho, Pak. Sumpah kowe isin aku lah sampai kalah. Oke, awakmu mosok kalah. F. Apa ngejak apa? Yo mbok sak karepe. Aja sing ngakil-ngakil lho, Pak. Ben. Nggonku lho. Wah, Santai, saya tenang. Iso nyanyi apa ora kuwi sing arep kuwi? Wong ayu tresna mo. Wong bagus. Duh. Wong edan. Grupku lho jelas iso. Apa kuwi lagune? Wong ayu tresnamu. Wong bagus. Padha ae. Santai tenang nanti nih kok. Iki aku mau urung siap, Pak. Lah nggonku kok ya padha urung siape, tapi lak lagu iki mesti siap. Lagu apa? Kaping 3 asik ing bocah uga marang uga gawe kaping 4 ora rapal nyanyi mulya ngono lho masuk delok arep dhewe mlempem Arepmu selawatan mergo ngarep meneh kadron arek-arek iki mau to. kurang ajar Ben koyo ngarep kok tak titeni kowe tenan tak titeni wajahmu tak titeni kowe nyapa? sesuk lak delok aku ning arep takon mulih kowe ketoke ngisi-ngisi Bae sing cedhak kamera kuwi lho. Lah iya. Kaping 4 ngamar padahal rumah sakit lho ya. wow Ngene. Allahumma sholli ala Muhammad. Selawatan niku ngono kuwi lho, selawatan niku ngono kuwi. Diawiti ngono sih. Kaya cacah ngarep iki mau lho. iya Sing do kadro. iya terus. Qasidah. Shallu ala Nabi Muhammad. Delengi. Kaping 3. Bocah uga marang. Oh, ruga gawe. Kaping 4. Masa langsung mandek iki lho. Lah kaya padha karo kancane. Kaping 4 melempem kabeh wong kene. Waduh, saya hafal. Pak, mohon maaf ya, Pak. Ya, padha-padha. Mohon maaf ya, Pak. Ya Rasulullah salamun Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Tang hop. Tang gelang. Mandek nyok. Dilemi. oh campur sari bos Satu gelang. Iki campur sari guyon maton cak selentem CS. lambemu apane wong apa-apa lah mungkin iku sebuan tere ra umum Lah Mas piye? Rene Nyapa? Awakmu nyapa piye benang golek duwe nek kok iso golek duit piye to Pak? Semua kamu ukur dengan uang itu nggak boleh. Kamu sebagai seniman yang di depan di atas panggung itu nggak boleh saru. Ini kita di sini untuk mencari golek seduluran. Yang penting kuwi sedulur, akeh dulur, akeh rezeki, akeh dulur, akeh duit. sapa sing ngomong Loh, para guru kae. guru mundi Awakmu kepala sekolah pidato ning kene sedowilu ngomong masalah ya awakmu. akeh iki lho campur sari guyon maton ditanggap SD Ini wujud perhatian Bapak Kepala Sekolah kepada pendidikan
untuk semua yang hadir di sini. Mang mulo sadar pendidikan. Awake dhewe kudu sadar pendidikan oke. Nyekolahne anak oke. Ya. Ya ora. Wong anak lho bocah cilik saiki kon mangan BGM kuwi. MBG. Lah iya kuwi lho pokoke ngono kuwi. Makanan bergizi gratis. Aku kon mangan kuwi, mang mulo kuwi. Wong lanang contone wong lanang kudune tanggung jawab sembarangane kaya Pak Joko. Pak Joko tapi wis duwe anak. Lho, piye bisa iki? Lah piye Joko iku umume urung duwe anak, tapi iki Joko duwe anak kok. Oh ya berarti diganti Rajoko. Lambemu. Kowe pokoke awake dhewe nek kene iki betah apa to Le? Betahe dibayar. Dadi Sedulur. lah cengelmu kagak kok kene ra dibayar ora merongos sungkumu. Nah kuwi ya iya, Pak. Lah iya, karene iki penting golek dhuwit cukup. Silaturahmi. Yalah nomor 4 kuwi. Nomor 4 piye to golek dhuwit kuwi? Dhuwit Kuwi akeh dulur malah ngelu ndas. akeh dulur akeh rezeki. Alah akeh dulur lek dulur sing larat akhire njaluk dhuwit utang. Utang menunggu ya utangi sebab wong butuh. Wah, utang apene utange guyang-guyu mesam-mesem. Basan dikon nagih, ditagih duwite merengut. Ora percaya kowe ra tau ngalami masalah kere kowe. Loh, mula kuwi aku ngepiki sampean Lah, ben mau utang. Ora oleh ngono kuwi apa contone kaya Pak Joko karo Bu Siti. Heeh. Paham kowe? Piye Pak Joko karo Bu Siti? Lah kuwi sing digawe Pak Joko karo Bu Siti to. Lah iya, iki mau ya apik lho. Wah, aku lagi teko langsung diwenehi sembiarang kalir. Wah, sing apian Pak Joko apian. apik Bu Siti. Wah, bocah Bu Siti open karo aku. Pak Joko blatere kaya ngono. Malah blater Bu Siti. Aku lagi teko mau. Oh, Mas Rentem ta? Nggih. Monggo pinarak kersake napa? Aku jeruk wonten, Bu. Langsung diwenehi jeruk Ibu Siti. Aku terus apa nyuwun nganu sekol nasi mam langsung segone Bu Siti metu. Njaluk apa-apa Aku lho njaluk Pak Joko jenengan dar napa Mas Percil? Sosis, aku dikei sosis Pak Joko. sik to. Sik. Wah, aku mikir. Sosis Pak Joko terus diapakne kuwi tuh. Langsung mbok pangentah apa mbok digoreng sik. Mbok terus didelene Bu Siti aku ora paham. Aku ora paham Bu Siti. Rumah aku. Ya mau tak delok tok. Rumah aku wong ki mbok mikiri ilmiah. Contoh kaya tole sapa jenenge? Parit. Iki contoh sing luar biasa yang perlu dicontoh arek-arek kene. Contoh bocah kene iki contone nak sunat kaya Mas Parit iki lho. Maksudnya piye sunat ora Belum padha sunat pokoknya ditanggakne Percil CS. Kuwi contoh istimewa. sip kuwi perlu dicontoh. Kuwi lah sampe mbok contoh sakmene barange wis to. Ora mungkin keluargane Percil melarat wis tenan. Paling ora ya ngene, ora mungkin keluargane sing nanggap melarat muga-muga Yo rezekine saya kabeh iki tambah. jenenge ngene iki sedekah. Sedekah saliyane sedekah duit, ya sedekah rasa. Iki nyenengne warga, nyenengne masyarakat, nyenengne dulur. Ora makrufin sedekatin. La in sakartum la ajidanakum wala in kafartum in adzabila sadid. Awakmu kok iso ngomong kono Mas? Artine apa, Mas? Iki lho ngapalne 3 sasi kok golek artine barang karo rumah Rumah saku nek wis hafal sak artine. Sik somben. Iki syukuran nyenengne wong akeh, nyenengke wong akeh kalebu sedekah. Sedekah. Kuwi cadangane swarga. Pokoke sapa wae sing nyenengke wong akeh klebu swarga. Contone Pak Joko karyan Ibu Siti. Kali Dik Fari. Daharan apa sing ora enek niki. Langsung lur metu kabeh. Capcay. Tap. Mau aku capcay tak campur kolak, mari ngono campur es. Sik apa ene? Tak kene piring. Wah, jan koyo bleket rekan opo. Awakmu yo ngawur padakno karo bebek, kapce bubur karo kolak. Lah piye? Ya paling gak ngicipi siji-siji. Oh, mari ngene awake dhewe kan sik tas mertamu gene Pak Joko. Kowe ro Pak Joko iki nyambute ning opo? Durung ngerti aku, Mas. Lah ditanggap rene ora ngerti nyambut gawe Pak Joko. Sik to, Pak. Aku go ngerti tenan. Pak Joko iki anu ku lho. Apa iki? Anu ngebur. Bur sumur. Anu apa ki ndelok? Suntik. Ya aduh kok nyuntik to. Suntik. Lah ngene iki kok sik ku nyekop. Ora. Pasir. Alah dudu. Ngene iki apa kok sik Delok. gawe jenang. Utuh. Iki lho apa to iso ngenak ngene? Lah pakmu ngenang ngene aku ya nebakno. Pitik. Sarung. Pitik kok ngene iki pitik apa? Duding pitik sitok didoli. Ora bos pitik. Lho aku iki kandang duwe papat lho Le. Masalah. Marata aku tak kandhangne dhewe.
Terus mari ngono ibuku tak kandang. Ya ndak boleh, paling ndak kuwi kandang duwe papat, kandang pitik, kandang wedhus, kandang sapi, kandang bebek. Kowe apa roh ngopeni pitik carane? Lho carane ngopeni pitik ya penak, pitik dikandangi dipakani. Terus diwenehi ngombe, wis Wah, pitikmu stres bongkok. Kok carane ndelokno? carane piye? Isuk pitik Isuk. kayak sarapan sego goreng. Ben pinter uteke, Oh, ndoke sing ben bergizi. akeh, ben gizi-gizi. Heeh. Paham ora? Sing enak pokoke. Awan sithik dikai jus alpukat. Kon ngombe jus mari ngono disetelne Adela. Wih, seneng Endang. pitike seneng ya. Engko mesti gak stres. Bengi wis sing apik wenehi nganu Pak Tua, Pak, karo setelno DJ ben ngene-ngene. Kowe mang kula kuwi. Awakmu Wong kowe iki kan ngene iki nyambut gawe. Nyambut Aku gawe. ya nyambut gawe. Heeh. Ning sampingan kudu enek. Sampingan. Ya. Berarti usaha dilae. Usaha piye carane ibu-ibu sing kaya ngene delon to? Wajah ibu-ibu lak gluwowing kabeh to kene iki. Piye ora delon? Kuwi mesti skincare larang-larang. Lah sapa sing ngomong sing kira-kira lanang-lanang? Ibu sini. Ibu sini. Larang-larang. Lah ya larang-larang kuwi sing- Ora lanang-lanang. Larang-larang tapi duwe teko wong lanang. Iya. Ayo. Ibu sini tidak usah pakai skincare. Mereka sudah glowing-glowing, sudah cantik-cantik karena setiap harinya terkena air wudhu. Oke? Tepuk tangan buat ibu-ibu. Kowe njaluk apa kowe karo ibu-ibu njaluk apa jajal kowe pengen roh. Lah aku sing penting njaluk donga no. Di dongane ibu-ibu kuwi. Heeh, njaluk donga kok ibu-ibu. Oh iya bener, lah donga ki ibu-ibu bener. Tapi kowe yo ngopeni bojomu. Aku yang ngopeni laki-laki yang bertanggung jawab kok. Bojomu ngono kuwi lak sedina sak wulan mbok kei pira? Loh, santuku tak wenehno kabeh. Oh iya apik berarti. Umpama ngene iki mulai umpama ya teko Pak Joko ngene iki untuk 10 juta. Mulai langsung tak wenehno. Nyoh, Dik, iki lho kayaku duit 10 juta ke Pak Joko tak wenehno kabeh. Plek. Sesuk umpama entuk nek 1 juta. Iki lho Dik, duit 1 juta tak wenehno kabeh ning bojoku. Umpama entuk Wis 100. mlaku pirang tahun kowe? Aku ya kira-kira iku wis sekitar selawe, Pak. Loh, Karo bojoku. lah rabimu kapan umurmu wis 21 lho? Ya lagi winganane ki. Lah ki sing 4 tahun 5 tahun iki karo sapa kok? Sing ngomong tahun sapa selawe wulan. Lu ngomong lambemu tahun ae. Lambemu ngomong tahun. Aku hitunganku wulan kok soalé anyar. Berarti roh carane ngopeni ibu-ibu ngono kuwi. Carane Contone ngopeni- kaya ibu-ibu ngono kuwi lho, delon. Ibu-ibu, Sawangan pakai teko kene, disawang kok kene kan kaya celworot ngono. Skincare mesti regane 300 punjul. Lah kok larang-larang iram to, Pak? Ya iyalah, lah skincare ibu bojomu apa? Sekian karo bojoku ya paling gak rega sing lho Pak 35 ya, Pak. Kowe skincare kon ndut kuwi 35 iya. Lah timbang wedake mbahku. Apa? Timbang wedake mbahku wedok kae, wedak FIFA nomor 4. Wah, kula digawe watung bledos blur. Lah kan mending bojoku 35. Iya tapi kan luar biasa. Seneng Maju ngopeni maju wong ke depan. wedok angel Ben ya, Pak. nyenengne ibu-ibu kan lho. Iya. Iya. Kamu buat puisi, buat Masalah. ibu, Bu sapa? Bu Siti karo ibu-ibu yang di depan kan penontonnya kayak wedok-wedok. Coba masih kira puisi sing apik ke ibu. Piye carane wong wedok-wedok mulai ki nangis. Kok sik wong wedok apa gek kon nangis iki lho. Sangkek terunyuhe karo puisimu lho nyok-nyok. Rumah sakit. Ibu. Urung, aku iki sik lho. Terus akeh puisi. Ben matur nuwun. Aku sinau karo Dek Dimas ngono kuwi nek puisi ning sekolahan jare. Nadane Mas. Nah. Wes saiki Shit toh. Lagu ini kasih ibu ya? kasih Ibu. Eh. Kasih Ibu. Lagu ini kasih. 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 Alah meneng lambemu kuwi aku sing nyanyi. Masalah lagi arep mangap lho di sini. Kowe iki sing puisi. Kowe aku sing nyanyi kowe iki sing puisi. Ibu, oh ibu. Ya. Wong edan. Gendeng. Ya wis aku anjene kasih ibu kepada Lagi. Ibu. Aku dhewe yo kaget. Oh, Ibu. Yang paling ku sayang, matahari duniaku, matahari kehidupanku. Tanpa dirimu takkan pernah ada diriku. Karena dengan
kehidupanmu. Aku kau lahirkan di dunia ini. Bener. Dengan semangat, dengan perjuangan, dengan tetesan keringatmu. Kau bimbing diriku, kau lahirkan diriku, kau besarkan diriku. Dari aku bayi sampai dewasa, sampai aku berkeluarga, dan kau masih tetap mengawasiku, perhatian padaku. Oh ibu, betapa aku mencintaimu. Walaupun ku mencintaimu tak sebanding dengan pengorbananku yang mencintaiku dan membesarkanku untuk kehidupanku. Dari masa lalu sampai masa depan kau pikirkan untuk anakmu yang tersayang, yang kau cinta, yang kau besarkan ini dengan perjuanganmu ibu. Aku takkan lupa. Namun bagaimana bisa ku balas perjuanganmu ibu? Walaupun ku banyak harta, takkan dapat membeli perjuanganmu, pengorbananmu untuk diriku. Oh ibu, ibu yang ku cinta sepanjang masa. Kau hanya memberi, tak pernah mengharap kembali balasan dariku. Bagai sang surya yang menyinari dunia. Wes mandeko. Terima kasih. Lah, kesowen. Jane sedawa lho, Mas. Kesowen. Jane sedawa. Oh, Ibu, aku berarti Ibu berarti Bapak. Oke. Loh, lagune apa, Bapak? Ambilkan bulan, Pak. Ora nek lagune. Masalahe Bapak ora nek lagune blas. Enek ya kuwi. Sing ayah kuwi lho. Apa ya? Oh ya, sembarang lah karepmu lah. Oke, Bapak iki. Ayah lagune piye to, Cah? Ya sembuh, angel. Lagu kabeh ibu tok. Wong lanang nek lagune belas kok. Aku sedih rasane dadi wong lanang iki kleru kok. Lah ya seneni. Cilik seneni bapak ibu. Wis pacaran seneni pacare, rapi seneni bojone. Oh, laki-laki. Asiknya menjadi laki-laki. Dia berjuang mencari uang. Uangnya dihabiskan seorang istri. Oh, laki-laki. Kamu disentak istrimu, kamu mesti melungker. Kamu tidak bisa berkutik, oh laki-laki. Meskipun Pak Joko seperti ini, kalau nanti disentak Bu Siti paling melungker. Tidak usah jauh-jauh, Mbah Lurah, kabeh sanenek wong lanang disentak wong wedok, goblok dada. Karena apa? Aku bilang seperti ini. Aku sendiri melakukan seperti ini saya. Koyok ngene iki. Oh, hanya lelaki yang bisa seperti ini. Aku nyambut gawe koyok ngene iki mulih dhuwitku ya dijaluk. Ora kenes piye dadi wong lanang. Ngono lho wong lanang ape mancing ora dikai nggon wektu belas. Ape ngopi karo kancane ra oleh bacot kok wedok. Sabar, Pak. Bener. Aku tenan iki. Wong lanang nyambut gawe lho diguyu kok sampe biyane lho. Kok kok main duit dikane kok diakre. Aku tenan aku. Bener. Aku dadi wong lanang perang piye jali koyo ngene iki. Pak malah kurang nangis, Pak. Bocor nangis. Bocor rasa nangis-nangis karo aku lurah bareng-bareng padha ae karo aku lagi. Ora wong lanang ngono kuwi, Pak. Serane apa-apa nek karo ngene iki masalahmu. Apa tuku rokok ala jalan wong wedok. Ngono wong wedok bolak-balik COD. Sabar, Pak. Wong lanang yang ngono kuwi, Pak. Dadi kala-kalane wong wedok, Pak. Pas wong lanang ki mergawe rino mengi sirah tiku sikil-sikil tiku sirah, tapi wong lanang yang ngono kuwi kalah karo wong wedok. Perjuangane kok gak sebanding karo wong wedok. Tapi wong lanang bakal kalah, Pak. Sing tok dhuwit wong lanang, sing kalah ya wong lanang. Wong wedok kok wong lanang. Masalah tak rasa-rasane wong lanang iku padha karo tuyul, Pak.
Lah piye mergawe diculno ngono kuwi mulai dhuwit dijaluk dimiki. Bar dimiki diculone kon golek dhuwit mulai dhuwit dijaluk dimiki neh. Ngono terus. Sabar. Lah kok malah kowe sing nangis sih lho. Aku ngewangi awakmu nangis. Nyampok. Lah nyampok ngewangi aku. Lah aku ngewangi awakmu nangis aku dhewe yo ngrasakno. Cinta. Aku mau lo puisiku penak kanggo ibu-ibu. Malah curhat. Adane. Ya. Ting teruling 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 teruling. Ting teruling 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 teruling. Lagu apa? Anu. Iku lho. Apa pas bodo-bodo kuwi lho. Apa? Muhammadku, aku rindu. Salah. Lah lagu apa ta, Pak? Gerasakan Banyuwangi. Teng deno neng deno neng deno neng neng deno neng deno neng Muhammadku Muhammad. Lalu gerasakan Banyuwangi asline. Deng doreng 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 doreng. Gerasakan Banyuwangi. Pokoknya dilakon ngawur mau iso lagu kuwi. Iso lagu. Sing apa? Ya kuwi lho. Eng nelo leng lelo leng lelo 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 leng lelo leng lelo leng. Teng lelo leng lelo leng lelo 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 leng. Gerajakan Banyuwangi. Jane Muhammadku. Ora bemo. Iki lho mari ngene iki nyanyi kowe lek iso nyanyi penak. Ya Rasul. Lek apa kita kowe lek nyanyi penak engko tak gabungne karo oke. ya. Teng Sapi deno wedok. neng deno neng deno neng deno neng Awas daya. Ya Rasulullah salamun alaiki ya uhayyanju diwal karomi Muhammadku aku rindu pokoknya aku rindu karo Kanjeng Nabi. Bener kowe takone bener. Luar biasa. Suaramu wis penak, suaramu wis asik disepoti sing sitoke sinden mlebu rene. Duet karo aku. Iya no. Oke. Kok kene. Siu. Iso ora? Oke. Iso ora lagu sing anyar ya? Oke, sing anyar. Dokter ini lho kesetrum dasmu ngono. Rada maju. Hop. Nadane sing enak gawe mayor. Mayor. Belok ya, belok. Oke. Belok. Ya. Lagu sing beda, aja sing wis enak. Tindaku Kono Jawa. aku rindu, ku sayang, aku cinta hanya kepada matane. Jawa. Wis Nyundul karo gawe omah pajare wedok ayu. ya iki ora apa-apa. Lah metu-metu nesu-nesu nyundule genteng kok. Malah nesu-nesu dhewe iki nyapa? Lah tukange ora kleru omah ndek banget iki lho. Omah ndek Iki piye? panggunge kalau sing dhuwuren. Oh iki Aduh Sindan, aduh cantik yang menawan, agak maju. Iki sinden apa wedokan? Omono. lah Ora ngerti aku iki sapa. lah awakmu sapa urung perkenalan? Kamu siapa? Kamu siapa? Kamu sinden apa buta? Kamu siapa? Kamu siapa? Kamu sinden apa bukan? Kalau sinden silakan perkenalan. Kalau artis adik silakan perkenalan. Nggih lagu. Aku liti
Aku saudara Bu Siti, aku liti, aku saudara Bu Siti, wanita cantik sekali, asli dari Tambi. Kowe aslimu kok ndi kok saka Tambi? Kowe aslimu kok ndi kok? Ya omahe sebelah Tambi. Sebelah Tambi. Tambi. Muga-muga Mbak Liti banyak rezeki. Jai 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 iki wedok ala apa lanang? Iki wedok ala apa lanang? Apa? Aku Lah kok ditakoki wedok apa lanang iki lho? Berarti awakmu iso, Nduk. Yo iso to. Jenengmu Liti to? Iya to, Mas. Asli ndi, Nduk? Cahayu. Kediri. Kedirine ndi? Kediri mana? Kediri mana? Gumul. Gumule kotak tok. Ndi kok? Kotakan ning tengah dalan ya to? Ya aku niku. Oh, ning jero Iya kono. to. Lho, Nduk Ayu, Cahayu. Iya, Mas. Iki nang daleme Bapak Joko. Pak Joko. Pak Joko sapa, Rek? Tak UU. Alah. Pak Joko Triono. Pak Joko Triyono. Pak Joko Triyono. Iya, Mas. Kalian Ibu Ibu Siti. Siti sapa, Bu? Siti Musdalifah. Mualifah. Mualifah. Mbak Bu Siti Mualifah. Iya, Mas. Matur nuwun. Matur nuwun Pak Joko, Bu Siti. Wis ora bantune woro. Lho ya wis to, Mas. Sing Pun ditangkep ya mesti ngerti Pak Joko piantune Ayo sing aku ndi. dudono. Lah kaya awakmu iki ora ngerti piantune Pak Joko sing ndi. Ya, to. Nek aku ya jelas ngerti to. Ya dudono. Lah iki lho Pak Joko. Lho, Pak Joko. Lho. Lha kok nyapu sok ngene iki lho. Golek sinyal nek mandeg ya Pak Joko. Alah, ora masakku. Sitok wae. Iki bos ayam dan susu. Ah. Susune sapa? Lho. Tahu. Lah kamu mau ngerti? Lah pitik mosok ya anu metu susune iki lho. Pokoke sembarang. Nek pitik iki ngendhok. Ya, rata baju Nduk, Cahayu. Iya, Mas. Nempang ya Nduk kaya sinden-sinden Oke, oke, oke. Lagune apa? Ya lagune sing mak terkini, Mas. Oh, lagu sunat. Aku sunat. Aku rong dino mbok gawe lagu sunat. Kan iki acarane sesuai dengan acara atau sunat. Yo acara. Lah piye? Ya iki paling gak iki hibur iki lagu-lagu yang sekarang iki anak-anak muda orang tua itu tahu lagunya. Oh, no, Cahayu. Minor, Mas, minor. Minor. Oh iya, oke. Kotak opo? Iso kotak. Mau jane yo bunder, Mas. Lah kok iso kotak? Lah aku lungguh genset leder, Mas. Anjane elastis kok, Mas. Apa plastik? Lah ya. Bapakku NU, Ibu Muhammadiyah. Lah. Kuwi terus piye? Ngapur. Kowe apal ora to? Ose to. Bapak NU Ibu Muhammadiyah kuwi terus piye dadi? Tonggoku enek bapake NU, Ibu Muhammadiyah. Lah terus. Lah bodo bingung winane. Melu Jumat harus apa? Bapakku NU, Ibu Muslimat, Kang Masku Ansor Bayu Fatayat, melu NU pancene gemat, ngalor ngidul Gomo berkah. melu NU pancene gemat, ngalor ngidul gawa berkah. Onong klopo warnane ireng, Bapak Joko warnane ireng. Masuk kok iki lho. Ang yo apa ang? Ganteng. Ganteng kan yo kena nyapa warnane. Enggak aku nembang arahmu, gak aku bosok cangkemku. Yo lali Mas, aku lali. Kok Bapak ireng. Karo cangkemku. Sorry Pak Joko. Ana Klopo warnane ireng, Bapak Joko piantune ganteng. ketan ireng ditotoli pitik. Pak Joko ganteng. Aku njaluk duit. Lah iki apa nek? Wis ganteng piyaine apik. Lah ya apik iki nek mene dhuwit. Yo gak ngono konsepe. Ayo, nggih lagu anu sunat Sunat. Sunatenan ora?
acarane sunat tek kono lho, ora percaya. Lho syaraté sik. Syaratnya apa? Palayu gabrek. Loh, aku dah. Iki ora disetting lho ya. Ora settingan lho. Seperti kemarin-kemarin enggak settingan lho. Lagu sunat. Gawe lagu dhewe, ya emang dagelan pinter. Oke. Yang bertemakan sunat. Mayor. Ya. Rada maju to kowe iki. Sunat Mas. Lagu sunat. Lah lagu biasa to, kesayangan, apa impian, sampai ya sunat. Nah cinta wis biasa. Impian. Kan banyak lagu impian, percintaan, perpisahan, dan rindu-rindunan itu biasa. Biasa. Sunat. Ora enek. Bayar Mas ya. Ya, cek susu. Sunat entek-entekan. Lagu aja nek sing aja. Aja kesana liyane. Wingi kok nak dadi awakmu lagi bengok sunat. Mikmu mbok wenehno pemirsa. Sunat. Entek. Nyaure kuwi. Calake apa ora ngerti. Sunat kok sampean entek-entek. Masalahe lagumu. Ayo. Sing ape? Aku sunat. Loh, wedok kok lanang wis aku sunat. Diures lagi. Sare lagune sunat. Ya kok, ya penting ya kae lho sing sunat apa kok aku Ya, sunat. ya. Farid. Kok Biyen tau sunat. saiki wis seplontok. Masalah. Pak, Ayo, mulai kaji. Dasar contone Pelak. Iki lho contone. Wong sing pinter kaya iki lho. Wong sunat. Kuwi kewajiban. Wajibane wong lanang Bener. kanggo bedane Aku sunat iki jenenge. kanggo bedane Pol Mas. sing wis balik sing wis joko karo sing isih bocah. Teng tang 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 teng teng tang teng. Campur sari. Iya lho, wong pinter kok bentuk jeng duk. Bocah lanang wajib ditangkan kanggo nglakoni syariate Nabi Ibrahim kawit biyen kawit mula kanggo jalan-jalan sing ben rata bocah sunat dadi bocah dadi joko yen wis joko wajib mandiri yen wis iritan wis joko wis bali kudu eling mandiri aja sampe diseneni Contoh kaya ngene iki ora kaya awak. Jadi nek wis joko kuwi mandiri eling-eling dhewe tanpa diseneni. Lah lene nang ngarep mau jajah. lho bocah sunat Iki lho contohnya. nglakoni syariat Iso. Terus saking Kanjeng Nabi Ibrahim kawit biyen mula
Aku mau ngomong ngono ae Jajal sampean. Oke, yuk. Gila. Genrenya apa, Pak? Reggae. Oke. Sunat untuk Mas. Sopo sini? Farid. Masuk kamar. Hei, itu sudah. Lagu sunat dari Saklar Jaya. Untuk Mas Farid. Umume wong sunat iki. Diketok iki yo men terus dijahit. Opo sing Kok sing diketok dijahit to? Ya aku mau ngetoke ping 3. Ketok tel, klepak. Ngetok ping 3 ora entek. Kuwi siti-siti. sing klepek-klepek iki apa? Apa Kuwi lho sing klepek-klepek apane? anu niku lho pucuke lho kan kuil lho. Dadi kono ki senek nyawa di sini lho. Dek Farid mbok padano karo buntut cecak ya. Iya mbok ketak tel. Karo mas aku kok anu mantrine kleru ngetok sing nunggoni. Lah mbok klepek-klepek iki lho. Lagu sunat mau saya tak ketok tel. Lepek. Dibangane mikir bingung. Iki mosok sampean anu posoan iki ya anu to ning omah yo kapal sunat. Iki aku mer 3 sasi, Pak. 3 sasi kok dadine. Iki ora mung gawe dhewe wong telu. Lah piye? Enek nduk sapa? Bintang tamu. Ah, bintang tamu. Nyanyi ya wong papat ya. Lintang. Lintang apa, Dek? Lintang Panjerino. Kairo. Lah sapa? Lintang Hai. Kairo. Oh iya. Udah nyampe ya? Oh, Makasih Om Made di bisa. ponakane Madi. Iya. Kembali to. Sing ngeterne Udah nyampe sini Pak belum? Saya kan belum tahu nih. Duk Lintang sudah siap? Monggo, Dek. Oh, di mana? Di bawah. Udah. Ada di bawah. Siap. Wah. Siap. Sudah. TV. Oh, TV. Sesi akhir menit 40 Sigit notol. Duduk kowe. Ya, Dek. Jam. Iki mensutir. Tulisane iki lho Di. Kuwi lho. Lintang Kairo nembung. Nyapo mbok wene wulu. Pak Percil engko becek gini Pak Joko. Lintang Kairo iki setelah ini Katresnan sejati tetapi nanti dulu. Ah ya. Nanti ya. Ngono ya. Pokoknya saiki lak ditelokne mari saiki berarti apa katresnan sejati lagune sing piye to? Katresnan sejati. Ora tau belajar lah. Lah sing lah awakmu pengerti. Yang gedodel. Oh. Iki lho. Katresnan sejati. Lah awakmu kok ngerti katresnan jati kaya lintang ngono kuwi. Dek lintang suarane apik, yayine cantik. Kaya sepinter ngono. Sing marai sapa ya, Pak? Ambilkan. Ayo. Kuwi lagu Yuk, anak-anak. kita tampilkan Dek Lintang Kairo. Disepoti sik, sepoti sik. Katresnan sejati. Langsung dari bawah. Langsung to. Ya, nadane. Wis siap. Mbak, Wes. lan ning jero bingung. Niki tulisan nenek iki. Oke. Rel, Mbak, Lintang. ora usah mbok omongi. Aku ditelok bagus ya. Adek Lintang maju ke depan, Dek. Selamat malam. Malam cantik. Malam. Ki sapa ora kenal aku?
Iki to, iki tak ketok tel. Ih, kamu lucu banget loh, Om. Om Adi. Om Adi. Ya apa roman sih? Yang kemarin nganter kamu ke Lah, toilet. ayo. Di mana? Om Nganter Adi. di mana? Toilet. Di bandara. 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 Iya. Mbak. Tapi kok kayak ngono loh. Jolintang. Dalam. Nyampe sini jam berapa? Sampai sini. Jam berapa Jam tadi? 8. Jam 8 ya? Iya. Oh, bisa. Oh, tadi sama siapa, Dek? Tadi sama ayah sama mama. Oh, Oke. Mbak Liti. Masa yang pakai sanggul? Lah sanggul mundi. Sanggul mundi yo. Sanggul mundi. Sanggul mundi. Sanggul mundi. Sanggul mundi. Sanggul renek ono yo. Mau ning kene lho, Mas. Kowe lak mbek sanggul lagi terus ketemu. Pesawat jam berapa, Dek? Pesawat jam berapa? Kemarin. Kemarin loh. Yang ini kan dari Kediri. Kemarin aku lo ketinggalan pesawat, Mas. Deliti. Ngapain Deliti? Kok bisa? Yo Lintang tadi berangkat jam berapa ke sini? Masa Lintang main ning genreng? Lo jarene muridmu. 3, 2, 1. Ayo kita. Ucapkan selamat datang semuanya. Bareng-bareng masyarakat maju. Iya, Wong ayu cahayu. Jalan. Amit.